apa-apa. Ayo wis ayo. Jambalas yuk. Ayo Bunda Tuti. Bersama MH69 Klimaks Music ya. Ayo Bunda Tuti. Sing. Hey, hey, we, kadung tresno kenelongso rasane ngati yen aku rak lakon melu duwe marai urip, marai kecekel. dirimu ilmu
lakon dadi tuwek. Setengah tempat wonten jamu alas sama diaturaken. Alhamdulillah. Alhamdulillah sampun lunas ya Mas. Sampun Made. lunas nggih Bu nggih. Nggih. Heeh wis.